Nopo, Mbak? Sakit ta sih, Ang? Boten, pun. Nggih. Semonten riyen boten napa-napa. Napa o? Sing ki wa? Badhe mundur napa badhe napa? Mundur ngadeg riyen mawon. Berdiri, nggih. Ngadeg riyen. Nggih. Mpun mepet-mepet. Nah, ngoten. Kirang maju sing kiri wau. Nggih, tahan sik, tahan, tahan. Aku belum mati. Ngadek riyen Pak Adi. Nggih, kaki jenengan kan mboten pas, mboten sami to. Nah, kedah sami. Sejajar. Kados tiang pasrah. Nggih, nek pun keseleren. Ngeten mangke nek teng griya mboten purun Pak. Kedik-kedik mawon mboten masalah. Sujud. Latane agak bokong. Nggih. Sing brele ijo Pak. Nggih. Terus tinggi dulu. Yen agak bokong wis sujud. Nopo malih, terserah jenengan pun latihane. Tadi nopo, kepingin nopo, terserah jenengan. Dengkule lurus, lutute lurus. Nah, lutute lurus.
kali kan kelihatan. Nah, sepenuhnya mereka mawan. Melayu lah pak. Bareng. So istirahat lah. So istirahat. Enggak. Nggih. Ngapunten nggih, yeah, Pak sing kathah. Kula ngapuraken, Mas ya. Sami-sami. Pokoke damel sregep lan iya nggih. Foto. Nggih. Ngapunten nggih sing kathah. Foto. Foto barang. Sehat. Assalamualaikum. Bejing latihane teng mriko, Mas. Mas muter suwun nggih, Mas. Nggih, sami-sami. Nggih. Mangke jam pinten Pak Sule? Bade magrib. Nggih. Monggo. Mbok menawi jenengan lewat pengen. Nggih, insyaallah.